Mas Iqbal kalian Mbak Febri menika atut runtut runtungan nganti kaken-kaken dalah ninen. Ninen kok nenen ku lak do rayan. Ninen nggih. Ninen gak aku iki mesti ngawur lho niken iki Mas aku pengen dibojo ngoten kira-kira pengrawit apa pemusik apa guru apa pegawai apa Bos. Bos napa niku? Bos batu bara. Wah, ora pereng kabeh kuwi kok ya. Nggih bos batu bara, nggih bos minyak bumi, nggih bos sembarang kalir. Wah, iya. Anu Mas, idonono ae lek dhek kaya ngono. Males. Piye? Dek gelangan teng ali-ali. Ya. Ora dek. Kangen iki. Kangen iki. Kangen iki. Tutuk nane. Piye to? Tutuk nane. Sik to. Tutuk nane. Oh, iki bener ngono lho. Tutuk nane. Masa arep nyanyi korban das. Sang Yai anggrake tata sesaji kadosana den lira asung papuja ama minta nugraha saking Hyang Widi Oke. agina pulna den lira asung pradonga awinatuwa berkah basuki yuwana kang bajeng titik kang ala bakal katara sesanti rahayu cakra budaya tetap jaya. Oke, iki jenenge spot ala mbuh kuwi kon dilek nemu cah-cah iki. Selamat malam, Nduk. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Pripun kabare sampean? Alhamdulillah pangesune kula sae. Seger waras, Alhamdulillah. sehat walafiat. Alhamdulillah. Menika sowan ngendi mboten bingung, Nduk, niken? Mboten. Nang ngendi? Ponorogo. Ponorogo piye to kaya kene kuwi Madiun. Ayo Blitar to kaya Blitar. Waduh, sampean kok nyelot gedi ini sekolah mboten sundul ning sekolah ndak. Nggih mboten. Tak taman ki rumah saku ora tau. Cita-cita kula kan dadi Mbak Kris. Dalem? Cita-cita kula dadi Mbak Kris. Oh, Kris nyanyi ku ta? Nggih. Waduh, lha Kris nyanyi wah. Kris nyanyi tenan kok setahun kas numpak becak nu medun kok becak wis angel, becake katut. Dadi sanget bangkeane iki nggo gowedhe to. Dadi katut sak sing medal ku, oi malah dhuwur. Lah justru malah dadi Mbak Kris niku Napa? sae lho Om. Sae pripun? Saged dibentuk. Lho kok dibentuk piye? Niku umpami olahraga seminggu niku pun dadi ya, Pak. Pun dadi napa niku? Dadi gentong. Ya aja Nggih gentong to. dadi gitar Spanyol. Oh, Soale ngono. postur kados Mbak Kris niki lek umpami diolah. Heeh, diolah, Kados masakan. Sae. dimasak. Sae niku kados gitar Spanyol ngeten lho. Anu to, Membodi. menggik mentol ngono ta. Nggih. Basane menggik mentol kuwi. Termasuk body. Karena ini sudah paulen. Cek to Pokoknya sego itu paulen. pulen ki carane empuk, Ya. ginjur-ginjur ngono ta. Nggih. Iki to body iki apa to body iki? Body. Kowe ngelokne Kris ni body iki ombo gedhi kowe. Ngawur. Mas aku kok ya. Nah, tapi ngene iki malah nuduhne nek garwane kuwi kena diarani leh ngopeni tenanan. Nggih. Omah-omah kok bojone lemu, ha kuwi sing lanang genah tanggung jawab penuh dengan kasih sayang dan memberi nafkah dengan sepenuhnya. Ngono lho. Pokok wong omah-omah sing wedok kok lemu. Nggih. Dadi ketok, iki nek sing sajake kuru-kuru ngono ya mesti ora kompen. Berarti jenengan mboten tanggung jawab, mboten perhatian. Lah buktine Ha napa? Mbak Putri nggih kurus. Endi kuru? Lah niki. Ha, lha kuwi. Lah kale Mbak Kris lemu pundi? Ayo nek dibanding kae panjenengan kae rabine wis luwih dhisik. Dadi lemu. Lah iki lho, iki rencana ya luwih tak gedhekne luwih saka Krisnia. Lah iki wis senam kok. Iki dhek iki senam lho, bendina iki senam. Ora lho, kowe senam kok nyelot gedhi aku ya ngono. Mas pancen gedhekne barang-barang kok butuhe. Iya. Ya benar, kalau senam itu kita itu kalau tekniknya benar itu bokongnya bisa besar.
besar. Apa? Iya, bokong, bokong. Bahasamu Indonesia iki piye to? Bokongnya bisa besar iki. Bokong iki bahasa Jawa lho, Nduk. Kaya lho Mas aku. Lah kalau pantat tidak sopan. Oh, ngaten. Nggih. Ya carane bokong iki bahasa Indonesia nek sajake pantat ora sopan ya bakang lah, bakang. Karena O dadi A, moto Iya. dadi Mata. mata. Iya. Iya dadi Iya. iya, bokong. Bakang. Nah, kuwi lho bener. Iya. Wis manut aku wis keblasuk mbur. Iya, nanti kalau kan senam terus itu kan bisa membentuk postur itu bakangnya jadi semok, terus sasannya juga semakin Iya, semok. bakang sama jadi semak sama galanya saya geda. Apa itu gala? Gulune saya gede. Mas aku kamu. Mas aku. Sasa itu apa? Yang buat masak itu loh. Ya Allah, kula nduk, wah Krisnia ora tau urus sasa dhek. Iya. Masak iki mek ngangge kambil luru ning guritan kok dhek iki. Ora anu. Mas aku bocah kok ya. Ya, niki teng pundi, Om? Menika wonten Mlingi. Sumberarum. Tasik Mlingi niki. Iya napa mengkon mlingi no. Tapi kok dingin ini apakah daerah pegunungan? Tapi tadi saya tidak melewati pegunungan, blas sama sekali tidak. Tidak menek-menek gitu tidak? Tidak. Tidak kita nanjak ukur-ukur tidak ya? Tidak. Waduh. Sama sekali. Lek Blas. kamu paham ya, waktu dienggok-enggokan kuwi mau. Lah, masalahnya tadi tuh ndak ada enggok-enggokannya. Oh, Tadi lurus. Itu, iya ngececer itu. Oh, jalannya ngececer. Iya. Ayo kudune golek jalan sing ajake liuk-liuk ngono lho. Menggak-menggok ngono lho. Terus tadi sampai di sini tadi aku mudun dari mobil itu udah Iya. aduh asrep sekali aku gitu. Asrek iki bahasa Indonesia kok anu to? Bahasa Indonesia kok campur aduk to? Namanya juga Gen Z itu milenial. Ini yang punya gawe ini Pak Guru. Kok yang Bu punya Guru. gawe dong? Loh, iya yang punya. Lah apa ya yang punya gawe? Sing yang punya hajat ini Pak Iya. Guru Iya, iya. sama Ibu Guru. Ya. Not ini apa namanya? Kuwi cakepan anu yo. Kuwi cakepan lagu. Beliau seorang pendidik. Jadi bahasa Indonesia kita harus benar Cahayu, jangan awar-awaran. Iya, nanti setetek-setetek saya bisa. Kok setetek-setetek engko Caca do njaluk kaya sedikit demi sedikit ngono lho. Iya. Iya, sedikit-sedikit saya nanti bisa. Kalau Nah. sudah terkulina nanti juga bisa. Iya, memang betal. Pundi niku Pak Guru kali Bu Guru. Pak Didik Suryanto menika Bapak wakil kepala sekolah wonten SMK Ndoko. Oh, Nggih, kepala sekolah. Bu Tinik menika juga seorang guru Bu wonten Tini niku sing Kota pundi? Blitar. Sing aku dalem. Nggih maksudnya sing pundi? Oh, nggih. Nah itu Bu Tinik, Nggih, Bu Tini kali Bapak sinten mau? Pak Didik. Oh, Pak Didik. Oh, nggih sing gondrong. Ya lho aku gumun Pak Guru kok gondrong to Pak Didik iki. Nggih. Aku cara dadi gurune ya kaya Pak Didik, rambutku tak dawakne. Tirase rambut pasangan kok niku. Ya ora to kok ya. Ora kok ya. Mengke nek minggah dijambak mawon. Aja, ora pareng. Paling ora ya niku asli no mboten Pak. Meski asli meniku asli. Rekmanipun Asli, nggih. panjang. Beda karo dawane rambute anu, Bu Tini, rambute Pak Pre. Pak Pre. Rambute Pak Pre biyen kan tau dawa to. Nggih. Tau dawa kae tiba-tiba catokan. Jadi dicatok karo sepet manika semono. Masa nggih catokan? Cowok lho. Lah ya dicatok ben ketok dawa. Oh. Catok berarti- iki ora kok catok kolor kuwi dudu lho Nduk kuwi aja. Lah niku lek katok. Katok niku. Malah mau genah. Masa Pak Pre niku nggih nate dicatok? Nate. Berarti harus Dicatok harus, toh? harus perlu Dicatok. dicurigai. Ya, dhek nesu dicatok. Lah, Akhire kenapa? suwi catoke dadi catak. Ngono. Akhire dhek bingung turtu awar-awar tinggi tembel ngono. Hah? Bingung dhek bingung. Catake apa? Catake cilik sing anu sing ibot duwe akeh mbiyen. Sing ibot ki duwe akeh catak niku. Ndi catake? Saiki wis dientekne karo dhek wis disisiki ya. Hmm. Tapi dalu menika buat mempelai berdua Cahayu. Mempelainya yang mana? Om? Ada asmane sapa ya iki dicatet aku kira. Iki lho. Oh. Iki lho Nduk tak dudohi. Iki lho, sapa jenenge? Mas iki
Mas Muhammad Iqbal dan juga Mbak Febriani Valentina. Nah, kudu diucapne selamat buat mempelai berdua. Ya, Soko semoga Niken Salindri. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, semoga langgeng, semoga dengan adanya keluarga baru semakin berbahagia, dihindarkan dari bencana-bencana, dihindarkan dari virus-virus, dan semoga cepat diberi momongan. Nah, aku lho sing penting. Ya. Duwe momongan. Iya, itu. Momongan ki apa to, Nduk? Momongan itu anak. Oh, anak. Iya, Tuhan menitipkan anugerah. Oh gitu. Iya. Waduh, jan kaya anu dhek kaya cara ustazah. Tuhan menitipkan anugerah. Ngoten. Itu Mas Iqbal yang hitam itu. Tak otak lu Mas. Dari sini kelihatannya gitu. Nanti sampeyan wis petuk ta wau? Oh iso yang hitam aja ngono to. Tadi sudah foto sama aku tuh Mas. Sudah. Oh, lebih kecil dari aku itu. Tapi cabe rawit. Dadi cilik ning Sembodo itu sudah lulus dari kuliah ning endi ya? Solo. Lah aku kira tadi peladen loh Mas. Tak Oh, tibanya mantan tuh, lah ndak bilang loh tadi kadung tak suruh pergi sama ini. Maaf ya. Nanti foto lagi ya Mas ya. Maaf ya Mas ya. Ini kan ndak tahu Mas, maaf ya. Itu mbak mantannya udah lulus juga. Ya sudah toh, Mas aku. Iya, iya, iya. Oh ini anak nyanyikan ya ini. Iya. Lah kok ngono? Lah kok ngono piye tau iki? Mas aku ki meng takon lho, itu anaknya kok dijak sini. Bukan. Oh bukan. Saya masih SMA. Oh masih SMA. Kamu siapa? Adiknya manten. Wah putrane Bu Tini juga sama Pak Didi. Lek anake Niken mesti lemu, Pak. Paling ora ya paling ora ndase gedhi ngono ya. Tapi ngaturke selamat buat mempelai berdua, semoga berbahagia selalu selamanya. Buat Pak Didik Suryanto, Bu Tini sekeluarga tansah manggih seger kuarasan murah sandang pangan rezeki. Mereka keluarga berpendidikan, Nduk. Jadi bapake guru, ibuke guru. Jadi nyapo-nyapo sarwa dengan teori pendidikan. Iya, bener nggih. Tapi nembang ora ketang suwe banget lho aku ora ngrungokke sampean bowo. Nggih. Pangkur biasa ngomong. Lah ya cocok pangkur oleh. Pokok aja pangur itu repot lek pangur. Sampe namanya siapa, Dik? Namanya siapa, Dik? Putrane Pak Didi menika. Jembar. Tenanan ta? Lah kok Oke. ciut tapi? Itu nama kok. Namanya siapa? Jembar siapa? Jembar Tahta Arya Satya. Luar biasa. Sekarang kelas 4. cita-citanya mau jadi apa? Dadi apa sok? Cah Bapak bagus. ibumu guru loh. Sama aja jadi guru. Lho nyang apa? Loh, nggih, biar semua keluarga itu ada berbeda-beda, Pak. Oh komplit. Iya, harus komplit. Bineka Sampean Tunggal kerjanya Ika. apa? Jadi apa? Pemain bola. Tak Wah. omongi aja dadi pemain bola, totoane nyawa. Sampean kok lek pomone ndek musuh to, sampean pas geblas sing ditendang ora bolane malah ndase sampean piye? Nah, Aja dadi pemain bola, liyane pemain bola. dadi apa? Dadi apa? Tentara. Aja dadi tentara. Tentara sanggane abot. Lek pomo sampean ndek musuh sampean kebedil terus mati. Lara. Liyane tentara. Apa Dok? Apa Le? Cah bagus, apa? Dadi apa sok? Dalang. Aja dadi dalang, bojone mesti akeh. Aja. Ning lek Om Rudi yo gak. Ajene kowe ngeneki aku aja. Mboten nih, lah jenengan anak mboten. Kowe ajene ngeneki aku aja dadi dalang ki bojone akeh ngawur hooh Le. Liyane dalang. Dalang ki abot. Abot. Sewengi sedina utuh ki mesti kudu dijekeprak, Heeh. kudu suarane kudu wis. Jejeg keprak ki ora oleh kleru jejeg sinden lho, ora oleh. Itu tekniknya belajar itu harus bertahun-tahun. Sulit jadi dalang. Dadi apa? Dadi apa? Kudu dipikir tenanan. Aja terus saiki SD pengen dadi dokter, SMP pengen dadi tentara, SMA dadi polisi. Kok lulus kuliah delalah kerja kantoran aja ngono ya, Le. Dadi apa? Dipikir tenanan kecilik. Kudu mateng. Pikirane kudu mateng. Kowe kok ngawur kowe kok mikir lho songi utuh.
dadi apa ya aku? Harus Om. Oh, Cita-cita cita-cita. itu harus dikejar dari sedini mungkin. Oh ngono. Iya. Lah, Kalau ndak gitu nanti gede ndak jadi apa-apa. Sik to kuwi jenenge sapa? Jembar to. Jembar. Lah kok nyapa ngejak Dini apa wis rabi urung kenal Dini dheke. Soalnya Lah, kowe mau lho? bojo kudu jenenge Dini. Lah kowe kok sedini mungkin iki lho. Lah kok ngejar cita-cita apa ngejar Dini sire? Sedini mungkin itu artinya dari sekarang. Sekarang apa sedini? Dari kecil. Sedini iki segini ta maksudmu? Ora to. Sedini itu kecil artinya. Oh dari awal. Iya, dari awal. Ku lho mu iki tangane ra mok tol-tol Ayo, iki Dong, dek cepetan. Iku lek kecekluk tak kuwetak lho kengko rumahnya. Tadi Ayo, apa? Tadi apa Cak Bagus? Aku selak nyanyi ki. Apa? Bojone sinden? Oh iya. Aja, ada tadi bojone sinden. Mumet. Cobaane akeh. Mumet. Sinden iki wedake larang-larang kok. Larang, cobaane akeh. Ya nek sindene setia, lek ora. Wah. Lah, ayo. Deh. Apa tukang nyoting? Aja kayak inceng-inceng terus kayak. Lah iya, lah aku pas setia ora, aku ora setia. Ayo. Tadi apa? Wis kesuwen. Ngene, manut Mbak Niken ae ya. Dadi dirungokne tenanan. Ki dicakne sampe iso gede. Pokoke iso lek sampean manut karo sing diomongne Mbak Niken sampean tak wenehi 1 juta. Tenan? Waduh. Tenan ki. Sampean saiki umure pira? 4 kelas 4 SD to? Berarti kurang lulusnya berarti kirang pinten tahun malah Om? Kelas 4 SD ngantek lulus kelas 6 apa lulus kuliah? Lulus kuliah. Kuliah ya Lah garek sampe sok kuliah apa gak? Kuliah toh putrane Pak Didik kok. Kuliah. Ora, mboten kuliah kok Wis gak usah kuliah. Kuliah, iya bener. Pokok kuliah ngentekne duit, ya. Wis pokok esuk Dadi wong sukses ngono wae. dadi wong sukses. Heeh, pinarak dhisik. Wis. Pinarak sik. Sesuk tangane kan bar disalami niken ta. Dibuntel plastik ya, Le. Nyapa? Pen pangga bekas terus, ora iso ora usah dianu dibuntel Lek iso plastik. diketok ae engko Hei! digora. Oh, ndak boleh Di kok ya. museum kan. Ditungake iso nggayuh cita-citane iso. Ya, amin. Jadi Tapi- anak yang sukses. Tembangin apa niku mau? Pangkur. Oh, tak kira anak yang sukses. Pangkur. Ya. Dimen budayang rem bakal Ditulis plak, dicatet Dimen Budaya Ngrembaka. Terus masih nangling cahyane roka iki ketoke kok kaya Sandiasma to, Nduk. nggih leres Dimen Budaya Ngrembaka. Mas masih nangling cahyane roka eksi berarti Dimas. Terus Dimas mesti kaning jantung terus kang saking Nimas mustikaning jantung entuk dening ni. Kenya ken, bener. nggih Dimas Niken. Wah, aku sesuk tak gawe Sandiasma Mas Prih. Nah, iki rame iki. Terus. salawi rengrene nambang beksa
Barat. Jiwa tama driya sumarah mring Gusti. Komplite Dimas Niken Salindri Sandiasmo. Yasanipun sinten mriku? Niku sing napa nulis Nggih. lirike Mbah Sukron. Oh, Mbah Sukron Suwanda. Nggih. Wah, wis matur sembah nuwun. Wah, iki nggo semangat sampean lho, Nduk. Nggih, Menika terus ya- sing nyiptakne niku nadane Bapak Cahyo. Oh, nadane niki wau. Nggih. Pangkur niki wau. Nggih. Sing Nino nembangnya. nano, nino nano. Kuwi ora pangkur biasa lho, Nduk. Nggih, ning sing nembangne. Oh, yang menembangkan pertama. Iya, Oh, iya. ngaten. Keluarga seni kok ya. Tapi tibake napa Cahayu tembange? Sambung wanci dalu mawon. nggih. Sambung wanci dalu ki. Kok ngono wae? Kae sing piye sambung wanci dalu? Sing gedhe. Oh, alah, sing gede pangapur kita. Nggih, nggih. Ah. Nggih. Yo, buka celuk saking riku buat sedulur kabeh sing penduk Parangrawuh, juga buat keluarga besar saka Pak Didi, ana Mas Gunawan sing saka Surabaya, juga buat keluarga besar Bu Tini, ada sing saka Jawa Tengah, Nduk. Karanganyar Pondok Parangrawuh, berkahi kaki manten ini manten. Yuk. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas papujenku jejatan atiku sambungku mung wanci dalu ngrupi dasarimu kalawan Akibate. Apa sih lo dadi? Tak. Jan. Iki ya komplit iki padha karo reptane Pak Sukron Suwanda juga yang ini Cahayu. Nggih. Ya, bacutke. Mendapaya yen sita rip lan antika mesti bakya malaya jerlair putri Sulestia terus Yo. bisa nyuwara Yo.
sambungan sambung wanci dalu. Kaya ngapa nggambarke wong sesambungan asmara. Pengen duwe cita-cita anak kang Sulistya ing Pranto bisa nyuwara. Oh sinden. Iya. Den Sing gedhe kanas papujanku jajan kang hatiku sambungku mong citalu ngrupit dasarmu oh wis turu rong bojomu. Lo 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 lo. Ah ah. Ngakibate. Ah eh. Wah, tembang apa iki mau sambung wanci dalu tegese kontake nek wayah bengi ya tembang iki. Nggih. Cobindo wong ya pundutan menika pirang-pirang panjenengan disuwun rawuh wonten mriki ngaturi panglipur sak bisa-bisane juga dalam rangka tasakuran dawuhing pinanganten Mas Iqbal kalian Mbak Febri ya. Nggih. Suatu saat sampean yo dadi manten ya padha karo melu ndongake. Muga-muga Mas Iqbal kalian Mbak Febri menika aturuntut runtungan nganti kaken-kaken dalah ninen. Ninen kok nenen ku lak do rayan. Ninen nggih. Ninen gak iki mesti ngawur lho niken iki Mas aku. Panjenengan menika sok ya pengen rabi ya sok. Kula. Nggih. Nggih. Pengen dibojo ngoten kira-kira pengrawit apa pemusik apa guru apa pegawai apa Bos. bos bos napa nih Bos batu bara. ora pereng kabeh kuwi kok ya Nggih bos batu bara, nggih bos minyak bumi, nggih bos sembarang kalir. wah iya no wis muga-muga keturutan Nggih diratani. iya no komplit pokoke bos kok diratani bos iki diratani panjen kudune ngono Nggih kan cita-cita to. iya wong aku ya cita-cita kok aku mbiyen cita-cita pengen dadi seniman alhamdulillah iso kasembadan tapi tak selingi sawetara sampean ben ora kesel lenggah kene lungguh karo papah kene lungguh kene Iya papa. golek kowe ngadeg terus engko Krisnia kudu ngadeg ning sandingmu madake aku yo gedhi dhuwur lho nik ngono lek nyeluk nik rasaku ben ditembangke Dea ya nembang sing apik tembange mboten angel gawekno tombo kangen bisa Dea oh kula kinten nek kulino dahar tisu
Ya apa langsung tombo kangen mawon. Dewi mawon. Tombo kangen apa Lestari manut panjenengan? Oh Lestari nggih. Pengen Lestari nggih. Alhamdulillah iki kayak yo calon manten do. Suatu saat yo pengen jejer kembar mayang. Amin. Ya ono kuduna. Ya apa? Oh iya, jenenge efek saiki iki rena-rena kok ya. Iki mau diaturke sawetara nggo selingan nduk niket. Tembange ya kuwi Lestari ya saka Pradia Purbarini. Heeh. Mbakku sama. Nduk, upama duet ngaten. Nyen berkenan nggih duet upama. Nggih. Kali Pak Prih napa karo liyane? Kali Pak Prih mawon. Wah, Pak Prih engko lagune mriki. Aku juga. Ya wis, jajal sekali tempo iki sing duet dudu gembul nanging utet, sekali tempo utet. Pak Prih mawon. Dalem Sing lagu aku juga bisu. Ora bisu ya, rindu. Tingkah Pak Prih suarane sae ya. Lho, Kula Pak. nate ngrungokne sae. lho nggih no Pak Prih. Ning luwih sae malih lek meneng. Lah, kowe iki ngawur. Pak Prih iki dadi seniman wis suwe banget kok. Iya, mesti melu cakra budaya iki cara tak olehi dadi wira swara wis sah-sah kentek kabeh. Tapi anu ya Mas Teddy utawa utet. Lulo le lole yo tak tung tak ini tak bagus. Ini set ngomong petuk pikir tali duri nembang. Dan lakune kalung. Le, mik mulai. Le. Makasih. Gamelane. Iki jenenge gamelan. Sapa ngerti kapan-kapan tanggapan ning Filipina apa ning Suriname ora perlu nggo gamelan. Cukup kanca-kanca iki dijak wis beres. Dadi GC iki, Nduk, gamelan Gamelan. Cangkem. gamelan cocot. Yo gamelan Ya. lambe lah GL. Bagus sekali. Nanti lagu terakhir aku mau pakai tutuk-tutuk kalian aja ya. Lagu kayak pirang rambahan nih seremu. Hmm? Lagune 3. pirang rambahan, 3 rambahan. Iya. Wah ya cah-cah ya sesuk Ya, langsung. katanya kalau di Filipina, kalau di luar negeri bawa ini aja, orang-orang aja, jangan pakai gamelan. Iya karena mewakili gamelan, anggitmu sing Ya ngenong iya ya iso. makanya pakai itu aja. Bagus sudah. Aneke pas sing balung ngendang barang ra apa-apa ngenong ra apa-apa ngegong mek ra apa-apa bareng sing nyiter mesakne. Ya enggak apa-apa namanya si juga terek iki lho. kreasi. Dek iso kecun kecing mek ngono tok kecing. Ha sing rebab malah delap. Ngenge ono mangga ngono aku. Iki tak jenengne piantun jumeneng kaya rebab. Kok kaya rebab. Rebab niku lho, Pak. Petuk Mbak Niken iki lho, nduk Niken. Jarene mau kayak gede dhuwur lho jenengan lek besi iku lho. Loh, apa rumangsamu ra iki gedhe dhuwur ndak? Sampe terkotor. Ora kotor. Reget aku sak meter piye to Lah iki. kula kita bayangan kula lek sing niku tirase mami wau gede dhuwur sebelahe apa son ni. Heeh, sebelah son kuwi gong sing gedhe dhuwur iki Sebelah gong. son sing niku kula kinten sing niku lah ndamel blangkon hitam niku. Walah, kuwi anu no genahno Johan no. Nggih kula kinten lek niku. Niku bengi iki tak kon lerensik ning kono karo senggak karo nyepoti iki, ngono lho. Hati-hati lho, hati-hati lho. Maksudnya suaramu tokno cah bagus. Mumpung suwan Pak Didik. Nggih ming aja. Sapa ngerti Pak Didik iki guru lho. Sapa ngerti engko kowe bar wayangan bengi iki sesuk dadekne kapur. Nggih nulis. Kok yo kapur lho, Pak. Lho, kapur iki putih lho. Kapur berarti barus. Kapur barus. Padakne denden tikus ya kapur barus. Tikuse ora wedi karo sampean. Wong padha awake dhewe kanca.
Iya, itu kan sejenis kamu. Ora. Iso buak. Lho kene kon guwak niken wae kon guwak apa gak iso. Blangkone ya apik. Ya. Kayak wong nyolo. Jangan kayak Abdi Solo. Abdi Solo. Kene kok Solo Abdi iki Solo. piye? Ning bagian resik-resik. Oh iya. Pacakan kene kok Abdi Solo. Dadi Lho niken iki sabane Solo kok. Ya sing kulon kali no. Apa? Apa? Ngayogyakarta. Oh. Ngayogyakarta. Oh, Solo ra gelem Ngayogyakarta. Oh iya. Dadi apa sirmu? Anu pekatik. Ya padha ae kok ya. Upama duet karo niken apa? Lintang asmara pripun? Wis lawas. Lawas oleh golek sing anyar lah. Wong Ngayogyakarta, Lintang Asmara. Ngoyo Wis diomongi nggih mik aja mikmu nyantol. Nah, ora aja omong. Ya wis rasa nggih mik. Rumah samu untune nyawet ngene apa piye kok ya nyantol ki lho. Iki Kaya pancing ngono apa piye. Aku kan saking tresnaku ning nggone sampean. Engko lek engko mike nyantol lek ora kok nyantol paling nek Lara. kolu. Lara, ngono kuwi aku wis tau ngrasakne pas aku kae nggih behel. Iki ya gawe behel dek kawan. Malah dingi arek gebel kleru kawat 15-an aku. Terus? Resik ning cangkem. Lah ya malah penak no rasa wahing. Heeh. Rasa Lek mangan. pamane mangan leren kunyah ta lek enek untune. Lah lek resik kan malah ora usah dikunyah, langsung dilek. Ben sangar, kowe ben ora dilokne niki kan untumu gantine untu ondo. Gantinen. Jane untu apa pemean. Masaku. Apa tembange cara nembang karo niken? Ayo. Wong ayo Kowe aja Jakarta. mateni aku dugian. Dek lek mentelengi kancane malah lucu lho, ora medeni lho kowe iki. Wis lintang asmara niku mawon. Apale nggih niku kok. Mah aku liyane kuwi. Lah apa? Kowe sayang iki karo niken. Ya Allah. Blangkon kok kaya kopiah dijak-jok-jakjokne. Aku lek ora ngene iki sing omah kudu tak pateni ya. Lah sapa sing ning omah wong kowe rung duwe bojo? Sing arep kok pateni sapa jajali? Aja ding streaming delok iki. Ora ampun, pokoke teko omah. Niku sampun gadah garwa. Dereng angger ngesir wong. Dek iki angger ngesir wong no kleru gendruwo sing disir. Dadi panggah kleru kok ngono. Liyane Lintang Asmara. Liyane Lintang Dudukan Asmara. kabiksanmu, aja mung Lintang Asmara. Sembarang lagu iso iki Duit apa? karo Niken Salindri percuma lek mung Lintang Asmara. Lintang Asmara iki Pupuse nelongso mawon. Aja pupuse nelongso. liyane pupuse nelongso. Liyane kuwi termasuk level tergampang. Wis anu carane tembang kepenaken. Iya, heeh, kepenaan. Dah ya wis sing angel lek no. Apa? Gembus asmara. Apa gembus asmara iki? Gubuk. Gubuk ta? Malah gubuk asmara. Kuwi- Kuwi ra kena dige duit. Kuwi tembang tunggal. Heeh. Liyane gubuk, Liyane gubuk. Wis ora usah nyanyi. rondo kempling. Liyane rondo kempling. Wah, kuno. Ayo. Gulu pedot lho pas. Arjun. Lagu apa kuwi Arjun? Gulu pedat isa gak gulu pedat sapa? Namine wae sinten, Om? Niki namine Kutet. Teddy sapa jenengmu le? Pawukir. Oh Pak Wukir, celukane awu. Iki dalang lho Nduk iki. Wah, wis koyo Iki dalang wis tahun dalang iki keburukan wayang dek semaput. Lah wayang kuwet iki. sing wayange. Ya nembangno apa? Niku wae lintang asmara ngono. Heeh manut. Nyapa udah nyebutnya mantan-mantan kuwi nyapa ta jane sirik bae. Niken ki wis corane wis kenceng kok saiki ya. Wis kenceng tobat salat terus. Angger teko dok lho mriki takon niki kiblate pundi nggih. Oh kono, oh nggih mpun. Ya wis mek takon tok ae. Ya mung genahke ngono iki. Enggak tembange napa niku Niken? Nggih, jajal Mas nadane D. Oh iya Hardi Rayu Niken. Oh iya kaya blek kok. Mas, sampean meneng asik ya, Mas. Terganggu. Iki wayahe musik. Rungokno. Makasih.
rungokno det kowe sapa ngerti. Kowe gak kon moto kancamu. Napa? Mumpung metuk nih kan foto. Yo, foto yo. Ndang, di HP-ne di HP-ne. Aja malah. HP-ne Mas Kutet di HP-ne. Wis, aja timbang kowe kok nggih cethek geni ning. Mau foto lho, iki streaming lho malahan. Oh iya. Ayo, ndang kok gek Malah ndang. kok nggih cethek. Malah Ayo. kok nggih cethek geni. Di HP-ne. Lah bareng Eman lho mumpung Nih, ketemu Ken. aku ki aku. bareng jejer ngono kaya kowe nyangking kentongan lho rumah aku. Sek. Anu aja cedhek-cedhek engko dadi anu ki barang kok dadak nakal barang iki. Kok ya ngerti nampek barang. Apa nih sing nakal? Adikku. Iman kuat impron kuwi lho sing ngeratek. Jare Kutet tak ganti Imron jenenge. Nek apa tau roh kok omong sakmu iki. Wah. Ya rayunen coba jajal nembangon iki. Kurang dhuwur rek Mas Bae. Mayor. Utet jan ngipi apa? Aku cara dadi utet gandrung niki langsung marem langsung koprol iki cara aku. Koprol. Lah iki lek normal, lha niki abnormal lho. Aja to. Iki dalang lho, Nduk, iso ndialang suluke. Wah, dawa. Jajal, mengko sampean dalang-dalang sithik-sithik wae engko lek menawa aku terpesona karo sampean. Heeh. Terus sampean tak dadekne Anu. asistenku. Dadekne apa? Asisten. Hubungane apa dalang karo asisten iki? Lah sapa ngerti kan yo niken ning wayangan terus. Heeh. Ya, jajal. Yo, terusno. Iki tembang apa to, Le? Tembang apa iki? Wah, jenengan niku kok tembang ngeten niku kok mboten semerep niku. Apa judule? Niku wau ninggal katresnan yo. Sampean tak pateni tenan lho tinggal ngene. Hah? Iso enek Kadek mau aku wis berusaha sabar ngadepi sampean. heeh. Kok koyo ngene wis jelas-jelas tombo kangen kok ijek panggah ninggal katresnan. Senenono, Nduk, senenono. Iki judule Tombo Kangen senenono. Anumu nyemprot. Dheke karepe digagah-gagahane dikuweneni ben ketok guwedi lah kok malah kaya gerih. Lah dikenek-kenekne. Ayo judulnya iki mau apa? T-Oto M Tom Tombo kangen to. pinter Alah, 100.000. aku tau rono. Ndi? Tombo kangen kok judul lagu kok tau rono. Oh, iya. Ayo ndang nyanyi kuwi ya, Mas. Mas Kudet bisa? Mas Kudet bisa lagune? Piye? Mangkane fokus ning aku, aja fokus ning sinden, aja fokus. Menang. Kowe iki aja nyawang njaba, nyawang niken tok iki lho. Tamat. Mungkin fokus nyawang aku wis genah ora? Sosok. Lah terus masa arep dalang ngene, terus kanca-kancane do muni terus arep nyawang kanca-kancane. Kowe iso Jenenge dalang ki fokus ning gone wayang, fokus ning lakon, fokus. Ya ora Kenapa mesti. ora? Kus ki ora kok. Orang itu disuruh fokus itu tonggomu sangat itu. sulit. Nah, Sampeyan bro. kudu fokus. Ayo, saiki fokus belajar. Belajar apa? Belajar. Belajar Nembangon. Wis kon belajar iki TK apa? Lho, tembang iki lho kok TK. Ora terus TK tok, kabeh semua orang semua umur itu harus belajar semua. Belajar itu tak Mas mengenal, Yodi, Pak. Om Rudi ngene iki wis Belajar. pinter tapi tetep belajar. Ayo saiki sampean belajar. Dek kelangan teng ali-ali. Jajal. Apa yang ngerti suarane sampean? Aja. Kelangan. Yo. Anu ya Mas, idonono lek dhek kaya ngono. Kayak ndowak.
Yo, nembango jajal. Terokno niken lho, Dik. Dek gelang alet. Piye? Dek gelangan teng ali-ali. Yo. Ora dek. Ya iki. Ayo. Bro. Nyanyi, nyanyi apa? Nyanyi apa? Yo. Dik, yo. Dek gelang alet ali-ali. Gelang anting ali-ali. Sik tok gelang anting kok ali-ali iki lho piye. Lah kan enek gelang, enek anting, enek ali-ali. Wis Ya, ta manut ta ngono lho, kowe. macam Manut gelangan ta kowe. anting. Manut ta kowe. Manut Manut ta iki kowe. bener iki. Ya Allah. Sak tulis Nah, Sak beli nambah kanggo tambah kangen iki. kangen iki. Kangen iki. Iki. Tutuk nane. Piye Tutuk to? nane. Sik to. Tutuk nane. Oh, iki bener no ngono lho. Tutuk nane. masa arep nyanyi korban das. Ki. Anu, Pak Didik niki enten jasara harjane napa? Ki. Sambel jas gitu. Sebelum aku memulai Om, Heeh. sama harus di BPJS apa Go? Hah? Harus di BPJS Gong. Lek BPKB anak aku kok sabetne ya. Sama aku lek BPKB. Iya bar ketilang kowe ero. Nang. Yo. Sak dulit kang ketembak kangen iki. Pras. Sapa sing ngangon pras? Sak dulit Kok kono to? kon pras bareng. Sa- Sa Kok pegel ngono lho karo aku iki. Enggak. Enggak wajahmu pancen wajah megel nih. Sak dulit kang ayo bareng. Sa Kita harus bareng-bareng. kanggo tampa kangen iki. Prasasat mimpi durung buta tangi. Buta tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Bisa ta lagune? Ora. Apik ya niken suarane apik. Sae, Bijine piro? Wis Bijine 8/1000. Lho kuwi ono iki sae suarane. Sae. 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 Mas. Aja Mas, aja jok banyolan ngono kuwi. Aja ngawur iki Kedaden kan maneman. ya kesakne lho. Ya Allah. tembange manut panjenengan. Ya. Kuwi mau lho, lintang asmara. Aku aja angel lagi. Apale mek kuwi lho. Mbok ya Sesone lek arep ketemu Mbak Niken Salindri kudu ngapalne 10 lagu, list lagu terbaru, oke? Heeh. mbok cekek elek lho. Aja nganti cekek wong kowe iki wis elek kok dadak dicekek barang iki Oh lho. iya. Mbok cekek blegek ngono lho. Piye Lintang wae. asmara lintang. Ya. Sebentar Ting Mas. ting tong. Nah. Siang pantara. Yo mangap sing ngombo, si wis sading, sa sing ngombo sa. Lek sa ngombo. Buat penonton wonten ing Sumber Arum. Iki Rol ral kok. apa ora? Rol ya, Dok? Rol. Rol iki roman ketoprak pinter lho iki. Wong ayu. Yo, ketoprak iki tau dadi kentongan ya, Le. Wong ayu. Los. Tresnamu kinarya tamba susah jroh ning batinku. Wes cengkok lho. Itu namanya cengkok bes fales-fales beledek ini. Bukan. Itu ada apa?
cek kok nyelurut. Dadi golek karo goleki ngono. Iya. Ndak apa-apa, lanjutkan. Wong bagus antep dilembangkus kah. hatimu tresnaku tulus rening kalbu Yo le action. Senadyan Tangane. banyu Ayo. segara Niken kaya nyekel copet. Ora bakal sirna senadyan nyawa ancat sakaraga wis tresna ra bisa Oke. Gak usah ndredeg. Ora usah nyangoni. Wes, ora Ken. usah kaya Ora usah nyangoni ku rumah aku petuk kok. tak sai sangu turu Wo, tak kira anggar petuk wong ayu arep nyangoni. Biasa. Mas Kutet, dalam makasih banyak ya. Iya. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin, umurnya. Amin. semono gokne ya Nduk ya Allah. Wah, nduk. Lah tuh anane tua kula lho timbang. Ya. Kowe tuwa. Nggih. Kowe wis tuwek, karo mbahmu tuwek ndi? Sangke tuweke ning jeding tiba ping 4. Diamini anu Ojo cah-cah. to. Ngawur rek. Mas aku oke terima kasih Cak Bagus pinanak dhisik. Mula ora takon lungguh nek niken ning kono bangah ning ngarepe niken. Aja wis sopane ora jamak. Dek tau sopan ngene Roro. Monggo ngarepe lawang kejaduk, Dok. Mas aku. Menika pokoke semangat selalu buat pinanganten kali juga Pak Didik sekeluarga, Mbak Tini. Nduk. Nggih, dalem. Iki nek sampean tak porsi tak kesel ben dikancani iki ya, mamahmu iki ya. Nggih. Coba jumeneng nembang wong loro manut sampean tembange. Ha. Engko bar kuwi kek leren. Nah, niken iki nembang ping 15 lho ya kesel to. Nggih, mboten, mboten. Iki tak kancani Utet iki ora kok nembang ning golek hiburan. Oh iya, nggih. Utet menika seniman dalang lho, Ndek. Tahu suluk iki anu ya. Dik. Nduk kok Dek. Duk karo duk dadi Dik. Heeh, tungno. Gling. Wis kuwi sepote rasa dawa-dawa. Wis petungo karo Mas niken Kutet iki. dilis ya, sok ben bulan depan bulan depan nggih ketemu malih ta nggih. Oh iya no. Ayo. Kowe kesandung muni apa? Bareng ngelokne Utet kaya Mboten iki lho panggunge jembik. Wo. Anu rada lega. Tapi Kapan kepanggih malih? neng Malang nek ora kleru ya bulan September iki lah. Dilis ya Mas lagune. Engko tak WA ya. Heeh, Utet. HP Tet. HP-mu aja mok dol ben di WA. Sing tak WA Patrick tuh ben dipasrahne Mas Kutet ngono Mas. Wis manut to, anu tembangin apa wong loro iki? Manut tembang kekinian juga boleh, tembang lawas ya. KSMW. KSMB. Wo Kusuma Wicitra. Heeh. Kusuma Winarya. Heeh, Wijaya. Tapi sing nyiarne sapa iki? Utet apa anu? Lah, wong ana dalem agung. Pak Didik menika wis pokok matur sembah Pak Didik, sehat selalu, berkah selalu buat mempelai berdua, juga buat penjenengan sak keluarga. Yo, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya diaturke monggo pinarak rumiyin Cahayu. Ning garing-garing sarira tetembangan iki mau tak sengaja tak dobelke men ora kekeselen. Oh iya, karo mboke cah-cah. Tapi Nduk, swasana ngangsek saya dalu ora lali, aku tak kepengin ngaturke tembang Tombo Kangen. Tetep tak rangkep wong loro. Ana Mega, ana Intan Budi Legawa. Iki omahe ya jejer, nendi-nendi ya wong loro. Awan mau ya golek mangan ya wong loro. Streaming ya adep-adepan ya wong loro. Terus curhat, aku sok rapi sapa ya. Sitoke